ngarso madangi jagat kumungu-mungu maneng sapu caing wukir marbak bang sumirat. Sing akon kok sandangan usowo. Salahe di PP. Lah tanggo. Wah, ora tau bali gak gecek dasmu. Wong go wangon-wangon. Go bubar-bubaran. Sipat barat, sipat utara. Kresna kakangku. Kresna. Apa? Awegah nanti ku dolanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Ah sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok. Oh. Oh wae. Iki Bagong sandange werku dara dinggo gek kowe. Kowe tayungan ngono mau omonge. Edan malah adu-adu. Pukulun lo ngaturaken bedi kula kunjuk Arjuna Luntomo. Katingal benten pasuryan paduka rama pukulun sarawuh. Paduka saking sowan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wonten paridamel menapa pukulun Dresana lo. Kula wonten maring ngadhawuh. Kowe menengo sawetara aku tak rembugan karo bojomu Janaka. Nun ngestaken dawuh Arjuna kula nun paring ngadhawuh. Kita kula jarwani sowaning Rama Pukulun ana ing ngersaning Kanjeng Rama Pukulun Jagat Girinata ing Suralaya sayekti jebul tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wondene apa to wigatine dene mulun katimbalan sabab Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata mboya ngersakake lamun kita sawetara suwe mapan ana ing kayiwangan Swarga Dahana. Sabab jejer kita kuwi jejering satriya. Satriya kuwi memayu hayuning jagat lan kita duwe kewajiban minangka satyaning praja ing Amarta. Monggo Dresanala kuwi bojo kita. Duh nyono cerak nyono mengko sedulur-sedulur kita padha mestani nggon kita lali kalawan kewajiban kasatyan mergo karem sarta karem. Mapan ana ing kayiwangan Swarga Dahana. Mula Arjuna, ora jeneng ulun undung kelawan jeneng kita. Yekti dina iki kita bariya dhisik ora ketang sawetara wektu mengko bali meneh ana ing Swarga Dahana tilik kelawan bojo kita Dresanala. Kuwi kang dadi dawuhun kelawan jeneng kita mundhak ulun didukani dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Janaka. Mboten nginten babar pisan bile mekaten pangandika paduka kaliyan Raden Janaka. Katingal sugal lan mboten ngeparengaken Raden Arjuna mapan wonten ing Swarga Dahana ketitik. Tindakipun Pangeran Arjuna mboten kanthi taliwara sajak mesgul manahipun Kanjeng Rama sejatosipun wonten menapa. Anak gunggir Dresanala. Ya dinapa kang tak kandhake lan Arjuna mau mengkir Narya Samudana satemene wong atu amu aku tinimbalan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lamun wektu dina iki nggon kita bebrayan kelawan Janaka dikersakake dening Sang Hyang Jagat Girinata kudu pisah lan kudu ora diterusake. Sartane kita bakal ditimbalin ning kayangan Suralaya dadi widodari ingkang ulah beksa ning kayangan Suralaya Dresanala. Dresanala. Dresanala.
ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Iya iya kula nampa. Akarya Bombong Tias Ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Ana apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara? Malah kula ingkang badhe nyuwun mriksa. Menapa paduka yang pikulun paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula inggih wing pukulun Bathara Brama. Supados sak mangke misahaken bebrayan kula kaliyan pun Pangeran Arjuna. Dresanala, sing gedhe pangapura kita apa kang dadi dawing tiyak wong atuwa kita ya kuwi Bathara Brama. Sayekti ulun ingkang paring dawuh lan ngertiya. Apa ingkang bak ulun dawuhake mau sayekti mituruti kalawan pamutah Atma Jaulun ya kuwi Dewa Srani. Ing kepengin banget diladeni kelawan jeneng kita Kulub Dresanala, mula ora ana dalan liya kejaba mung kita kudu pisah kelawan Arjuna lan kita bakal ulun sengkake ngaluhur dadi mantu ulun dawuh kelawan Dewa Srani Dresanala. Plak kapitara sang Dresanala. Waduh sino kowe Dresanala mergo kaget bakal didawa kalau si Dewa Srani. Batobet bareng tak junjung tak jak metu saka lebahe martu kundha manik kowe eling. Kowe ora usah dadak wedi, ora usah dadak kaget. Apa kurang bagus apa ditandingno ya bagus Dewa Srani timbane si Arjuna. Upama babakan perkara nggon kawibawan mukti Dewa Srani tinimbangane si Arjuna lah kok dadi kowe malah sajake nolak utawa kowe nampik kalau nat pajaku Dewa Srani. Tok sumbring perkara ya ora lek kejaba mung saka kowe Bathari Durga. Memper karo wujudanmu kowe sawijining raseksi. Dewaning panggoda pangrencana ingkang ora duwe rasa kamanungsan ora nggunakake akal lan budi. Memper karo wujud tamu ingkang wujud kaya mengkono wujuding buta ingkang betah buteng aniyaya. Kowe merawasa atine Dresanala. Kowe merawasa kalawan atine penggaling Pangeran Arjuna lan kowe. Ora darbe rasa kamanungsan babar pisan. Aku ra sudi ngladeni karo anakmu upama kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek tak beset. Sandang aku disenggol anakmu bakal tak obong legane ngatiku. Batobet kuku arepe dhewe menungso. Koso dan balangake dening Sang Bathari Durga negi Sang Dresanala nalika semanten dawah kalenggak wonten ing Bantala saka sroning gono Anjala temangwataken jabang bayi jalu pekek warnane kaget Sang Permoni kala wau. Kau bareng tak pulau sol tak uncalake adoh tibamu kowe tiba ana ing Bantala sajake bengok sora kowe Dresanala nguwatake jabang bayi. Batobet iki ora pangling anakmu lanang baguse ora geseh karo wong tuane ya kuwi si Arjuna. Batobet anake Janaka kok kaya gede nih arta di dagelan. Dewa Srani
Dresana wis nguwatake jabang bayi pondongan marang Tunggul Mayala bocah iki tak patenane Nger Dewa Srani. Bar pisan umpama tak mateni kuwandane mesti bakal ditemokake dening sewijining menungsa. Yen mangan ditemokake dening menungsa bakal kadenangan. Luwe becik tak lebur ning kacandra dewa tak cemplungake kawah. Lebur tumpur tanpa dadi kowe wujudanmu kowe bocah. Goreng madu sale. Piye aku ndek bagong kae to. Heeh. Mula gawe entuk wayangan. Oh iya. Luwe gayeng. Wah, ngopo kowe? Wah, mah untung gedhadok meh. Ngopo meneh wong kuwi aneh-aneh. Rumah saku. Ayo memperkenalkan wayang ciptaanku. Ayo. Ya lah anu. Sikat gigi. Sifat barat kok sikat gigi. Wah! Awang Bagong kok nyandang Abimanyu. Ya Yutari. Nyai Utari. Loyono mati. Mati bro. Awadri losu. Kakek. Apa? Wiwit ana ing ngawah nalika semono aku mbok jadi. Tumuli aku pinaringan jeneng, sapa mau kae? Wisa geni, ya wisa geni. Nalika semono aku takon karo kakek, wong tuaku sapa, ibuku sapa, bapakku sapa? Kok kakek cerita bab kayangan, kayangan ki nggone ngendi? Nggone dhuwur kono. Anggere ana papan ingkang gumuntang gumantung tanpa sendelan, mongko papan endah, ya ing kono dununging para dewa. Lah terus sambung rapete aku karo wong tuaku bapa lan ibuku karo para dewa. Dewa sing ngerti karo bapakmu karo ibumu. Takono para dewa. Yen perlu takon karo dewaning para dewa sing jeneng Bathara Guru. Lah nek dewane ora ngerti, dewane wajib tok ajar nek pancen ora ngerti. Apa ya pak kaya? Kok kaya kaya gijane anaknya Paisa Paisa Sapa leng? Mentelung? Ya kaya jari bapak putrane ndara Loh apa iya? Domong itu tur truk truk awan dari truk? Ya kaya siapa kaya? Kaya putrane Ndara loh tenane? Ya jari bapak putrane Ndara Kau ingin ngapa ikan? Anakku bucah bagus, anakku.
Kucah bagus. Wah, gara kunangan sing asih mah dipecel diasmu modar. Ora ngono yen kowe wis gedhe anakku, anakku. Tak tututani ya Petro. Ulak plotroke katokmu lho. Ayo ganti ana. Wah, kalakalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempet. Ndase nyelempet. Dawat-awati ae to le. Megun sing langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ono bocah nom-noman ngamuk oneng kaiwangan kita sopo aku misang geni kowe sopo aku Bathara Guru. Bathara Guru? Iya ulun diwaning para dewa. Nah kepasang yuk yuk katu jenginu gandeng kowe diwaning para dewa saiki aku tak takon karo kowe wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho ulun mboya mangerteni lho lah terus pae daya apa kowe dadi Bathara Guru pae daya apa kowe dadi diwaning para dewa ora ngreso nyebutake wong tuaku bapa lan ibuku ora pantes kowe dadi diwaning para dewa ora wangun yen to ora iso nuduhake wong tuaku Bathara Guru. Sirmu piye kowe kok ngetokke geni ting jleder ora karo-karuan. Arane guntur geni, guntur angin. Wigatine nglebur kelawan jeneng kita, nanging teko kita madal saka kekuataning guntur geni, guntur angin. Cetha kita apa petinganing para titah kita kuwi mantasaning menungsa, ora sang dadak ngalem karo aku. Ayo tak tuduhke apa ora? Ora nuduhke wong tuaku aja nglakon dosa tak gawe sungsang bawana balik kaiwangan kene ngene. Bathara Guru wedi karo aku kek. Ah, pancen bocah. Peng-pengan tenan. Ora nyono babar pisan. Bocah pancen peng-pengan tenan. Anakku nggih, anakku. Anakku bocah bajigur anakku. Petruk Bagong kita lain ono. Ndak ora bubar-bubar. Bathara Guru doyak. Bang mangaruna katine netrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkane negara saketer kene duneng kung lir wuwu sing pene panca lho pukulan Bathara Manikmaya lah kok teko panjenengan rawuh ngalumpro kados mboten gadah daya Kresna ulun wis adonggone lumayu nganti wis kentekan kekuatan ulun nyun senjata pitulung Kresna. Lho, wonten menapa? Kayiwangan bubrah. Dibubrah dening sawijining nom-noman kang aran Bambang Wisa Geni ya Wisanggeni. Ulun dibujung-bujung bakal
dipiloro dening nom-noman mau. Weh, ladra kula terus minggah kula ing badhe ngemotaken nom-noman kula mau kula. Iki po, nom-noman sing rusak kayangan dasar keporo nyoto. Iki sopo, aku noto Ndorowati Prabu Kresna sing gagah gede dhuwur sopo. Doro-doro, wah bayi wingi sore, wanigawi geger kayangan. Kena dikandani apa ora? Ora kena dikandani, tak gecek sirahmu modar. Aja kaya ngono ya Cah Bagus, kayangan ki papaning para dewa. Yen kowe gawe geger kayangan bakal dosa tumraping para Jawata. Ora sak dadak kowe mulang karo aku. Dewane ora duwe kekuatan, dewane ora ana. Dayane apa-apa, kebukten ora pantes dadi dewa. Mergo tak suwuni prisa menyang ndi wong tuaku bobolani buku lah kok dadi ora ngerti. Lah apa wangun ing atase aku kuwi? Lingaraku ning jagat ora weruh karo wong tuaku, aku takon karo dewa kok dewane ora iso wangsulan. Ora pantes dadi dewa. Obrak-abrik kayangan wolah mati dening aku. Mangkir yen den. Iki Kakang Semar nggih. Lah ana sambung rapete apa karo bocah kuwi? Mang tamatke. Mang tamatke tatane. Mang tamatke sunggingane. Mesthine sampean mboten pangling. Ya wong tuane rada ndungkluk ning anake rada branyak. Sopo Kakang? Ke putrane kang rayi. Lho. Apa iya? Lah mang kula niku sing ngetutke wit wau kok sampean mboten percaya. Diulasara karo Bathari Durga cemplungke kawah kula sing milu jengke kula sing nyelametke diewangi kali wang biku lun padha wenang. Sapa? Sapa? Wah. Kuping nek kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ampu. Wah, apa ya nggih? Dadi niki njaluk pengadilan ana sane wong iki lun Bathara Gelem niku wis pas, wis pas. Kek, Kuwi sapa? Niki Pakde. Lho. Pakde Kakang niki Ngrama. Lho. Apa iya nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pakde. Nek ngono aku tak takon Pakdeku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, ora mati dening aku ya Bathara. Yen ya kudu sabar Janaka, sing jeneng lakon kuwi adile mung dilakoni. Ulun ngerti dhewe lakon ning kayangan. Panjenengan Bathari Durga nangis ning kersaning Iwang Pikulun Jatimurti njaluk kita dipegatake lan Sidrasana, lan merga Dasanala dia ame-ame karo si Dewa Srani. Lah kepiye? Bangga dikaya ngapa kita kuwi mung jeneng jamak lumrahing titah. Dewa Srani didombani karo wong tuane ya kuwi Bathara Manikma ya wis arep ora iso piye-piye anane ya mung pasrah muga-muga ujaring para pinter ujaring para sepuh bisa ndara dase kang becik bakal ketitik kang ala mesti bakal ketara Janaka. Kakang Rukun.
Kakang Narada. Prabi. Kula sampun ndodo ing alepatan. Teko awrat dedosan ing kedah kula sandhang Kakang. Mila menika. Sing jeneng gegetu nelakon sing wis kelakon menika janjane wis ora ana gunane ning gandeng apik-apike menungsa kunika menawi eling lan waspada. Inggih. Menika Harjuna. Inggih. Kula mandhap saking kayiwangan tumuli ngupaya upaya dhateng pun Janaka. Sasampunipun pinanggih lajeng kula kanthi manjing telenging wana menika. Janaka ulun njaluk ngapura, ulun mboten dados menapa. Lah dikira mlajar-mlajar dipun bujung-bujung nem-neman ingkang nami Wisanggeni. Nyuwun mriksa dhateng tiyang sepuhipun kekalih kula mboten saged ngaturaken, kula nyuwun tulung Kakak. Kula trilenggah mriki Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken di. Kalare ini pun inggih kasinggihan mekaten. Wah, tobat-tobat. Panjenengan mboten badhe saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni sabab. Lha nyuwun mawonten lho, Di. Ingkang lenggah wonten ing kancing gelungipun Wisanggeni menika kula aturi mirsani kanthi permana jati. Kula aturi mirsani kanthi permana jati. Ah menika ora mboten panglimang mriki lan padha wenang. Aduh, Eyang Bu kulun kula nyuwun kawasan liyan. Nek moyo unten dawuh kula. Ulun ingkang boyan narimakake lamun kita dendak sira kelawan Wisanggeni, ngerti yo. Wiwit dina iki Wisanggeni tetep dadi titah kelangenan ulun. Keluputan kita ulun ingkang bakal menehi pangadilan maringi pangadilan lan jeneng kita. Ayo ulun kanthi manjing ana ing Suralaya, monggo kulun kula dherekake. Mendendamu. Bocah iki takon wong tuane. Inggih, paringipun sambung rapetipun kalian ingkang wayah pun Arjuna. Ah, kita ya ora ngerti, wong ora ngerti laire. Lah iki bocah iki anak seneng kandutane Dresanala. Iki atmajamu Janaka, anakku nggir pisan. Anakku Wisanggeni. Demenanku, Gan. Wah, wedhus tenan kae iki. Ya saya iki nyikep ambune oli to iki. Ulun nampa paduka paling ngabdi mun Janaka. Lek golek cemara digelung kok iki nendi? Ulun lem-lem cilang perjiwat. Boyo mira boyo ingsun sing permak. Permak-permak dengkulmu iki padhake kathok dipermak. Sejen diku kuwi anakku Wisanggeni, anakku Narada. Aku bapakmu nggil, aku bapakmu tiri. Mbah ora caturan ora. Bakong isin-isin ke dewa wae. Kowe bapa Janaka? Iya, manjen mengkono Wisanggeni. Ilah dalah. Lah sing ning mburimu kuwi sapa bapa kok sandangane padha karo kowe ya mung rupane beda. Asu.
Kula pun Bambang Irawan Mas. Bagong. Wong edan kowe kok ya nganggo sandangan kaya. Ibu nendi, Bapa? Ibuku nendi? Jari kondange digawa Dewa Srani. Lah ibu digawa Dewa Srani kok kowe meneng wae? Kaiki yo ngopo? Wis nang kene pirang-pirang dina kok ora gelem ladene karo aku to Kakang Mbok. Jalukmu kuwi apa? Coba jalukmu apa? Kowe njaluk apa-apa tak turuti aja kuwatir. Maco Mas ya. Aku njaluk ngapura. Rupamu bagus. Maing atimu kelepetan dedusan. Ayo yen pancen arep njaluk garwane Janaka, pecahan dadane Janaka, kukupen Dewa Srani. Lah yen ora wani tanding karo Janaka ora minggat tak longgo parung waduh. Wah mati aku njaluk pamit Kakang Janaka. Iya ngopo gawareng pun kaku gawareng pun kaku tersono lut tak kira nek demit. Matmur sangar jenis menyoga manungsa kasrepan tingkah yang mungsu werno-werno wae si hadi wis iso bali onong kelawan pun ngakang nggih pangeran ayo tak kanthi manjing ana ing Madukara ingkang putra wis mapan ana ing Madukara Dewa Srani. Madangi jagat kumungu-mungu maning sapucaing wukir marbak bang sumirat sing akon kalau sandangan usowo salahnya di PP tangga. Wah, wow, lho balik ke gecek dasmu. Wang, gue wangon-wangon. Gue bubar-bubaran. Sipat barat, sipat utara. Kresno kakakku. Kresno. Apa? Awegah nanti kudulanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Ah sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok.
Wae. Iki Bagong sandane Werkudara dinggo gek. Oh, tayungan. Ngono omong-omonge. Edan malah adu-adu. Wis gek teman ta lho. Yo. Arsa madange jagat tumungu-mungu paning sak pucak ing bukir marebak bang sumirat neng sorating surya mekolan gunung-gunung Damar mancong Cino Pep. Wah. Kok dadi ngon aku ya tak jupo. Sing akon Werkudara. Ora. Bales kowe. Bales kowe. Wah. Kowe sing marai kowe lae. Aku gah nek carane kaya ngene iki aku gah. Muga-muga kabeh tentrem. Muga-muga kabeh ora ana apa-apa. Ora bu. Ora bu. Ingkang rayi garba ruci sumusul paduka kapa ora bu. Loh, Dimas Haryo seno asu. Wis ayo gek ditutup ndak selama warna-warna ora.